mubeng-mubeng aku ning kono. Lalar. Apa nek mubeng-mubeng ki lalar, Mang? Lalar. Lah yo ora to. Nglalari ngono lho. Lalari lah yo. Ayo, rukun gawe santoso. Mayan rada cedak, Mas. Yo, maju rene balik. Wis kene bae. Kene yo. Ika Suhesti. Menika kagem Ibu Kayekti. Darmani. Erek akan sugeng kondo ribu. Magaji. Sing sayang sing rukun mati ning diri pribadi mungku mantong ingat kareng lati aja dianggap sepele nyatane gede piku milih lagu ki jan pas banget Mbak Yu kayak iki jan. Jumbuh karo kahanan ya Mas. Iya, dadi ya sing mengku teges. Mengku teges. Mengku pitutur kanggone temanten liwat tembang. Dadi nek tembang ki pancen ora mung asal nembang. Heeh. Ana pituture luhur ngono. Nggih. Apik. Kaya iki mau isine yo. Iya, isine tembang ki. Apa jal isine? Isine ki paring pitutur kanggo temanten. Oh. Ngono. Tak kira isine abon. Gue nak lemper. Yo. Bacot kese. Mm-mm. Kang pantas sih. Buka sipi sosok. Kura Pro, Mas Toto dan Mas Biki. Ha-o, ha-o. Ha-o, ha-o. Yeah, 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 yeah. Sepele, lengan
sudutan Ibu Sayekti. Rukun agawe santoso. Cih. Lewat kene bae yo. Lewat kene terus. Sesarengan kalian Dik Ika Suhesti.